Oh iki biasa, biasa sing godril wolu-wolu wi. Apa wi? Aku yo kuwatir, Bu. Aku iki kuwatir terus. Nyapa? Kuwatir nek kecepet karo wong loro iki lho. Ora, ora kok. Ndak. Wong joget ngene iku tetep ana batasane. Eh lho, karo kamerane banget. Hangat ini. Ya karo lampu ya ae to, malah tambah banget to. Iku yo ngono ya. Tenang. Mulutmu itu suka kadang-kadang. Suka kadang-kadang pengen saya. Apa ngeruak ya? Ngeruak. Lanjut ya Pak D ya. Loh, lanjut teh yo. Lanjut terus. Ya lanjut ayo. Halo wis sabar bar harus cari sak cerita nang to. Bu Iman. Ya. Nah. Lo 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 lo. Woi woi woi. Sabar ya Le. Lu bocah iki. Sabar. Tenang. Tenang. Ataku. Mau gue kerungu pura. Apa? Sabar nang ojo apa mbah? Ojo kaget. Ojo kaget. Ora mau orang ngono kita kok yo. Tapi emang. Sabar ya nang. Ojo ngadeg maksudnya. Lah kan emang dodo. Lah ya lagi nang kene dodo kok yo. Terus, ayo. Lo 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 lo. Kak, Pak Nis iki kok yo nyoro wae to yo. Eh? Boten to yo. Terus. Eh. Agresif banget terus. Nyanu, kamu seperti magnet. Daya tarikmu sangat kuat banget to. Ora, ora. Dia magnet aku pasir ngono. Oh iya. Kandel kabeh. Jeng-jeng sudah di